Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinaryo atur purwoko satru hamba barbekso kanthi pratandha kumadeng kendeng-kendeng pamboto ingkang dipuntabuh dening kadang-kadang nayoko kanthi rancak terginaso terwoco prasasat swantenipun katon hangambar-ambar wonten dirgantoro kaasto katyuping samirono ugi hangambaraken rasa syukur soho pingahipun penggalih kanthi katitik para nayaga ingkang sami kekidungan ing pangajap satru ambecah sepining swasana sakuntawis nun pamirsa hanaturaken gunging panuwun ingkang pepunden sesepuh sopinuspuh ingkang dahat kinabeten dumateng pangembating projo satriyaning negari ingkang dahat sinudarsono dumateng kadang seniman soho seniwati ingkang tengah nguri-uri kabudaran jawi datang katalumen dumateng poro rawuh kakung sumawan ing putri ingkang satu hucina keting mana kebareng langkung rumiin kulo hangaturaken kuing panuwun dumateng kuwon Gusti ingkang Adharya inggih Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang tasah kepareng hang nyebaraken kekiyatan saha kawilujengan dumateng kawula sak kadang sumrambahipun para rawuh ingkang sami mriksani kanthi ginanjar rahayu Basuki nun para miyarsa sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paeguyuban sritari budaya tradisional tulangga sakti manunggal ingkang mijil saking tlatah dusun Winong Desa Karangwuni Kecamatan Pringsurat Kabupaten Temanggung ingkang dipun sesepuhi dening Bapa Waldiono saha Bapa Andre Lusurono ing wanci puniki hangaturaken gunging panuwun ingkang datan pepindhan dumateng keluarga ageng Bapa Islam ingkang sampun sumajahang ngaturaken pasugatan tari seni budaya tradisional tulangga sakti manunggal sapuluhang uri-uri kabudayan Jawi ingkang adi luhung ing wekdal punika ingkang hangaya jejiban ing antawisipun panggo swara dipun ayahi dening Bapa Surahman saha Bapa Nur Widayat pangripta gendhing dipun ayahi dening Raka Mas Eko Nur Kolik S.O. pangripta beksa dipun ayahi dening Raka Mas Yuntar saha Abagus Setiawan Julia dipun ayahi dening Adimas Sumarmi saha Dyahayu Siska
Pandaya Swara dipun ayahi dening Roko Agung Sun System. Nuwun para rawuh. Ngaturaken gunging panuwun. Ambok bilah anggen pun atur caos panglipur sak mangke. Kadah kekirangan soho kalepatan. Amargi kadang-kadang turungga sakti manunggal menika tasih wonten sak lebatipun pasinaon. Nun para rawuh, kula ngaturaken sugeng hamriksani. Ngantos paripurnaning pawiyatan ing wekdal dalu punika. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.